Aku jan kok janang tekalan ini lho oleh apa? Oleh ciplukan wis ta menengo lambemu iku. Apa iki? Ciplukan enak. Iki dipangan. Yalah, rasanya kayak tomat. Hah? Tapi legi. Ngene mangane. Yo, kalau ana sing mateng. Ora enak banget. Ya sepet bodoh. Ya. Mateng lah sing kuning-kuning. Tapi kok kaya meteni ngono sini ketang-ketangan bengi ayo wis ngale cokot nyamuk aku. Iya jelas bengi-bengi. Ayo tak ceritani ayo wis. Ajane kene. Naning. Bu, naning aku pegel aku mbek naning. Ayo rono ae. Cokot cengklong. Rumah ya apa lah awake melok dadi dancer karnaval. Ini naning delok. Kayak ngono kok. Karo wingi aku diracun ambek minta. Diracun apa? Ambek naning diracun. Kan ini masak ya. Aku iku luwe ya. Terus sapa naning iku mari dodol kacang tibake. Lek pesona. Hah, keliling? Ala duwe akeh. Tak dodol jane ambek kacang-kacang ngono-ngono. Iya. Masa di endi? Masa nang Mita iku mek duwe selada tok. Oleh ya, selada mbek uyah. Dimasak mek naning karo rasane asin, aku langsung semaput. Jadi mutarati niku kumat. Wilan. Ya masa kok dikei uyah tok ya gak enak. Jarene, apa jare? Cep naning ngono. Naning kula gak iso masak. Aku minta Allah ki opo rasane kok ngene. Aduh, rasane wasin. Karo uyah sakmene ku. Uyah gambar kapal iku. Sing gopo-gopo. Ih, bubuk sing alus separo disabeno jarene. Ini ramposan niliki ya. Kayak ngene tapi uyah disokno ngene. Yo asin aja. Oh, arek pao. Oh, nang ya. Kamu kok gak tumon sare? Arek iku diporoti ae lho. Silek duwe akeh biasa ya arek kan. Nandi ku boros. Jare nang kafe cetol apa iku lho biasane lah. Iya, ero aku kok kulino. Jarene anu sapa jenenge? Sapa adekne Mita terene jare. Iya ta? Iya, sapa jenenge? Sapa sih? Sing wedok iku lho. Wedok. Sing wedok kacamata niku lho, piye niku lho. Oh, iya. Tes. Ngawur. Tesi terene jare tesi. Kapan? Jarene mbak. Jarene Mita wingi curhat aku menane jare tesi terene. Pinar ini. Mbok, jare nanti medhayo nang Mita ngono jarene. Oh, yo gak mungkin lek medhayo. Paling yo jarene apa-apane Mita ku yo pakaiane koyo aku ngene iki jarene. Paling yo kerjane yo. Ya 11-12 sampai awakmu. Sorry strawberry lah aku ki yo. Halal halal aku. Rom lho entar rambutku. Potong nopo? Oh, iki lho tak biakno rene iki lho arek menclek rene. Pani. Oh kan kepin pani ana sik tak ora konteng. Sing genah lho tapi. Salah becari aku. Potongnya ya. Awas menclek. Salah bener. Wis. Sik tarum. Lho, nah kok kayak ngene kamu. Kamu lho pani. Ya masa ora karu-karuan ngene kayak wong gendang aku. Kekinian lho. Jadi peti rom. Wis salah. Sing genah. Api wis salah ngene lho lah. Iki ngene poni kok Tasaros Malang niku lho ngene kok ya. Lah. Tapi ayu iki wis. Cacak lho. Kayak wong sedeng sing iya. Api ngono mang. Kan bang gak kegiatan ini ya. Ayu. Ayu. Oh, kenapa Pak? Aduh, arum rek, tambah rusak rambutku ae. Waduh, wis meneng aku ayu pisan. Ojo nggarai bedmu. Aduh, lho enak rambutku lho, tambah rusak, arum. Ayu Lho nah. Oh, iki berarti kurang ini.
Wis. Oh, ngawur iku diponi arek gendeng. Oh, wis iki pani pender iki wisan. Bang iki iki. Pesan. Raut. Ngene wis kena ta lu. Ini mau cepet mau. Oh, ini kan rep ya. Oh, ngene. Oh, ayo iki wisan. Wis panut aku. Wis aku tak mulai ya, Son. Oh, anjen arek gendeng. Mama. Emang gawe ngene iki, Mas? Iya. Apa iku? TikTok lo oleh duit. Cek alas, tapi tak lungguh. Coba arek mayak nang ngono. Ngene iki lho, Mas. Sik, Mak. Gawe Apa ngene sih iki. gak krungu mama iki rada budek rada kopok. Ya kok ngene lho. Apa? Ya apa sih? Pelop. Pelop iki. Iya. Kegedean tapi. Gawe man di TikTok lagi sing oleh duit. Iya. Mosok sih? Iya. Mosok mak ngene-ngene tok entuk duit. Oleh, kan di-like wong akeh ngene iki malona. Ngene duit mah. Ya apa iku? Oh, akeh lho. Lho. Ya cedak-cedak ngene lho lah. Bahasa tak kok ae. Lah mama yo gak ketok. Yo gak kok mayak nang ngono. Apa enggak sing di Sing dia be itu. iki lho api ragune. Lho nang ngene-ngene tok apik iku. Sing ndi iki, Mas? Iki ya, sing ya. Gua aku enggak iso ya aku. Sik, bener sik. Sing ndi to? Ya. Ya Ya apa iku? Mama gak iso. Terus iso kita Ya coba ayo. Dende, nek kene yo. Ya. Mama ndek tengah, mama soalnya kudu dadi panutan iki. Ayo, Ya apa? Sik mah. Ya apa to? Dulu. Ya apa iki? Ya, Ya. Ya apa iki? Ya apa gerakane? Sampai jumpa, goodbye sayang, surat Aldo is jogging. atau semua plastik bis. Wes ulang wes. Hapus niku piye? Ya mama karo gak tau nggawe video ngene iki. Sampai jumpa, Nah, ya apa iki? Ojo kok kunjungi. Ya. sampai jumpa, goodbye sayang, surat Aldo is jogging. atau semua plastik bis. Resepsimu sampai jumpa, goodbye sayang, surat Aldo is jogging. atau semua plastik bis. Aduh, mama ini apa sih? Sampai jumpa, Ayo. goodbye sayang, Lah mama karo gak tau nggawe video ngene iki terus apa? Lah ulang meneh wis. Lah ulang tok ayo kebek iki. ayo. Lah mama karo. sampai jumpa, Ya begini. Ojo kok ngene-ngene. sampai jumpa, goodbye sayang, surat Aldo is jogging. atau semua plastik bis. Pit mending pit lo cocok mama. Mama ya pengen duwe-duwe lah. Ayo. Gak ngerti ya apa. Pesan kas lho Mak, yo iki. Gak Ya. hal. Oke, siap wis. Coba tinju lho. Sampai jumpa, Ya. Ya oke. Ya begini. sampai jumpa, goodbye sayang, surat Aldo is jogging. atau semua Pit apa enggak dhewe pit ngale pit no mama iku ben gawe. Lah ya apa sih? Mama ngono ya sik gelang kalung, marono iku sing berat-berat ngono ya karo ta mama. Gak ngerti kok nih. Delon yo rek yo meneh. Mama belajar kate apa iku? Velocity sing mau ngene-ngene iki. Mama ben lek goyang ngene-ngene. Awas kon iri ambek goyangane mama yo.